Kelawan Gedung Wangi Sambeng Kalapon Jawa Timur nggih. Abah nari nonton kelawan. Oke teman-teman, Abah Suwadi ing wonten Kalimantan Tengah. Menonton lewat streaming. Abah Suwadi Kalimantan Tengah. Matur nuwun. Teman-teman Nanglis ingkang ngungan warung pojok Kepo Kidul. Monggo Nanglis. Gedhuke Nanglis. Surabaya iki sing kiadik iya mah pengen urip mulya dah no penake ayo dulur bangun desa supaya yo ayo buat gawe sing penting pasti
supaya makmur ya ayo nyambut gawe sing penting sepunane aja malas munda apot munda apa ayo sing giat yen pengen urip kapok